Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati tiyang sepuh kawula, Mbah kawula Ki Haji Mujib, sedanten keluarga ingkang kula hormati. Alhamdulillah, niki ganjaran kula lebih gede niki mergi dizalimi. Saya kula niki beto penderek spesial nih, niku tau umure 71 tapi njuk kawin. Dados ngeten nggih, niki karena kula kadung dilem Ki Mujib jare alim, dadi semenisan ngetokno alim. Wau Gus Nadib ngendikan wau sedekah ning yatim piatu iki model riak, Gus, riak sing apik kata saya gini. Perdebatan ahli fikih tentang qabul nikah sing bismillah alhamdulillah niku nggih kathah. Sing darani sah niku nggih kathah, sing darani mboten sah nggih kathah. Tapi Ustaz Ali kula omongi, kowe nek duwe santri diceluk, "Zif Nazif." Terus jawabe muni bismillah alhamdulillah salat. Terus lagi muni nggih, kowe mangkel ta ora? Lah terus niki mboten usah fikih-fikihan, kowe duwe santri diceluk, "Zif Nazif rene." Terus bismillah alhamdulillah wassalatu nembe muni nggih. Kira-kira iku jenis santri nurut apa ahli wirid? Terus biasanya perdebatan fikih kalau melihat seperti itu kayak kalam sing mboten muttasil. Tapi kata juga sing darani seperti itu tuh ndak apa-apa. Cuma kalau ngomong kowe ku kawin mino ya kawin terakhir sing mujma' alaih lah, ora usah resiko. Golek sing apa? Mujma' alaih. Terus niki kula cerita, kula wingi dibetani naskah Kiai Soleh. Kula niku gadah naskah kathah, termasuk naskahipun Kiai Soleh, naskahipun Raden Asnawi, naskahipun buyut-buyut. Terus kula nak angsal cerita, kula niku ngundang Mas Nadif juga napa pokoke kalah lah. Ngangge Banafe nggih kalah, mergi kula niku buyut kula niku namine Hafsah, niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Sepuh. Keluarga mriki berarti kinten-kinten nggih Raden Asnawi, terus Mbah Hasanan, terus Mbah Yusofiyah, Mbah Asnawi Sepuh. Terus kula nak kalah umur atau kalah nasab nggih, kompetisine teng ilmu mawon lah. Ketoke luwih. Kersane ketoke kok pernah wis ketoke kalah. Tapi nyatane buyut kula Mbah Pah terakhir sing mangke damaran namine Mbah Pah niku wasiate teng kula. Kadose pun dikompetisikan. Kula cerita nggih masalah naskah. Riyen Kiai Amin termasuk sedanten lah, keluarga mriki Kiai Soleh, Kiai Mujib sedanten. Riyen niku ada era kula niku menangi naskah-naskah kuno. Teng perdebatan menyangkut kentong. Kula niku gadah kitab Al-Jasus fi Tahrimin Nakus. Niku Kiai Hasyim Asy'ari niku ngaramaken kentong. Kiai Fakih Mas Kumambang niku ngangsalaken kentong. Terus niki cerita ya, karena teng mriki Kiai Soleh ndamel gelar utawi damel manakib pendiri NU, termasuk sing damel nggih, mergi NU Nahdlatul Ulama niku riyen jenenge tok wae debat. Nahdlah iku masdar marrah. Ana wis nggugat Mbah Hasyim, mestine nuhudul ulama. Ya ana sing kurang penggawean ngoten. Dadi wong iku mesti mari debat. Misale kula qabul nikah kok muni alhamdulillah, muni wiridan kok ora oleh. Dadi ribet kita ku wiridan kok gak oleh. Tapi kok ana sing kalam ajnabi kok diolehno, ribet kan? Wis pokoke kena fikih niku ribet. Kiai kok diundang iku nasrul ilmi. Ribet. Entuk wae khilah niku. Dadi yang sakniki pun kados Abu Nawas sedanten. Ana udan dekne mlayu. Abu Nawas udan rahmat kok mlayu sangka rahmat. Lah timbang idak-idak rahmat. Kok nek mboten ayu malah idak-idak rahmat. Kula tak cerita. Dados riyen Nabi itu rembukan. Piye carane ngertekno wong nek iki wektu salat. Terus dijawab damel jaros semacam salatil jaros, semacam kentong lah. Rak koyok wong Nasrani. Terus damel trompet al-buq, rak koyok wong Yahudi. Terus nganggo geni, rak koyok wong Majusi. Terus ada sahabat lari-lari cerita dia mimpi ketemu sekian orang yang diajari adzan. Kemudian jadilah adzan itu. Jadi adzan itu berangkat dari harame kentong, harame buq, trompet, harame api. Sehingga dari dohirnya hadis ini Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Niku kula maos piyambak Al-Jasus 'an Tahrimin Naqus. Tapi Ki Fakih Maskumambang niku seangkatan beliau sama-sama ngaji Mbah Mahfud. Dados kula yakin nak riyin Raden Asnawi itu seniornya Mbah Hasyim. Nanti kula hitung Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud At-Turmusi umur 29 tahun. Jadi kalau orang menangi Syekh Nawawi itu tidak mungkin muridnya Syekh Mahfud, apalagi muridnya Mbah Hasyim. Berarti Raden Asnawi pasti asannu minhu, mesti lebih sepuh ketimbang Mbah Hasyim. Mulane barokah lebih sepuh NU Kudus iku ya ora pati nurut NU Jombang mun kunane kuno. Terus niki ora pati nurut sebabe loro, ana sebabe sepuh alim, ana sebabe balelo. Lah niki terus niku wong ra nurut itu sebabe kalih. A'lamu minhu atau asannu minhu utawa ya wow. Akhirnya Kiai Fakih niku dawuh, kula nggih maca kitab karangane Kiai Fakih jenenge Hazruus. Hazruus iku menggeleng-gelengkan kepala mergo kok ana fatwa haram. Nah, itu ternyata Mbah Fakih oleh cara berpikir sederhana. Kentong ning Jawa iku gak mirip milike Nasrani. Ana banjir yo kentong, ana maling yo kentong. Jadi kentong iku ya biasa wae napa? Ora identik ambek panggilan ibadah agama tertentu. Mergo ana banjir ya kentong, ana maling ya terus ya ning pos kamling elek. Dadi pondok kula, Mas Nadiem, nganti saiki ya ana kentong, tapi elek. Satu-satunya ben gak mirip ya elek iku. Mergo sing ning tempat-tempat tertentu, ibadah tertentu ora apik, larang. Lah teng pondok kula ora elek. Lah barokah elek iku mboten mirip. Akhirnya cerita nih cerita. Riyen Mbah Dimyati niku badhe disowani Mbah Hasyim. Mbah Dimyati adikipun Mbah Mahfud, Pondok Termas. Karena yang mau rawuh Mbah Hasyim, santrine kon delikno kentong, delikno beduk. Bareng beduk didelikno kabeh, Mbah Hasyim rawuh, sak mazhab aku, mergo masjide mboten enten beduk, mboten kentong. Lha ana santri matur. "Apa, Cung?" "Mpun, beduk mesti delikno sedanten." Itu sudah ada Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim gak sido GR, oh jebule dibodoni maksudnya. Sawangane tok manut, jebule akal-akalan apa. Tapi ini cerita ya. Terus di NU atau di tradisi ulama. Sebenarnya tidak hanya tradisi NU, tradisi ulama. Perdebatan ilmiah itu nggak akan pernah selesai yang sifatnya sosial, karena apa ya? Ma'rodan lil taghayyur, sosial itu bisa rubah-rubah. Makanya terus Kiai Sahal nekuni usul fikih, kula piyambak gitu termasuk orang yang nekuni usul fikih, nekuni qawaidul fikih. Itu nanti kula nu sinau kitab namanya Mukhtasarul Muzani. Niku Imam Syafi'i nggih dikontrol oleh mazhab Al-Muzani. Padahal piyambak ini muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i piyambak nak ngendikan yo ngeper. Dados setelah jadi Fathul Mu'in itu karena sudah satu jalur. Niki ngurmati Ki Mujib, kadung darani ngalim dadi menisan, kadung menisan. Ya wau, kados wae lho qabul nikah. Saiki misalnya nyeluk santri, "Cung, rene, Cung." "Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dalem, Pak Yai." Kowe nganggep santri ngono iku cah apik apa cah elek? Diarani cah apik muni dalem kok sik suwene. Diarani cah elek wong wiridan kok mbok arani elek. Dadi ngono iku mulane terus debate ulama, iki kalam ajnabi ta ora? Lah wong mukmin muni wiridan kok arani kalam ajnabi. Nah, tapi pertanyaane wong angkah tukah kok jawabe alhamdulillah. Terus piye? Ya ribet kan? Daripada ribet wis baleni ya baleni. Wong ora mesti payu meneh, wis baleni. Nek saya Ah niki muridé Mbah Madun, muridé Mbah Makhrus nggih kondang, nak guru-gurune kondang. Nek ora iso ngandal awake ya ngandalo gurune kan modele sakniki. Mulane Mas Nadif gak ngandal awake, ngandalo bae misalnya. Ya tok awake dhewe ra ngangkat yo angger kenalan wong putu Mbak Asnawi. Putu Mbah Soleh. Nak kula ora perlu mun iku. Bae wis gowo dianggap ngalor gitu. Tapi mboten napa-napa wong gadahe mbah. Nak ning kajian mantu Mbah Nafek, putu Mbah Dolah, aduh. Ribet. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak gak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asy-Syadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Masan tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar mulih, nak rung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus Nanti, pikirane mesti iki kelar mulih ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu eskal rong bar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah eskal iki kiai kedonyan. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib min hadza, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok donya. Ya wis donya ben dienggo wong fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo mboten-mboten jenengan mawon sing soleh sing sugih mawon. Berarti wong alim oleh sugih. Nggih. Semenjak itu rubah Imam Syafi'i cara berpikir orang men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu wala ya sampai jare Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kalau numpak Carry tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedhek haram. Terus ndi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asy-Syaibani. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh iku nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nak ra di donya iku posisine iku nampa ora ngekeki. Lho wong nampa mbek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhirnya wis akhirnya Ashabus Syafi'i meneng mbah sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya nggak pernah jelas. Sehingga fikih itu tidak khilaf, tidak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi in tubdus shodaqot fani'immahi. Misalnya orang ono sedekah sing rodok-rodok riyak ngono iku terus sing apik iktidak iku sapa? Sing apik anut iku sapa? Misalnya kuwabe wong medhit bersembunyi, nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ono wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riyak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah in tubdus shadaqat fani'immahi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa napa khair lakum. Ngaku alim nggih ngoten, kula balik-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra ono takok fikih ku apa, perkarane men lunga ya omahe gak ana tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda eskal fikih hubungi kami. Jadi jelas ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari ini klub gampang. Ini cari ahli fikih susah karena nggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau Mas Nadiem macak ngeten iki seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al Azhar. Kedah harus diumumkan. Abul Hasan Asy-Syadzili ini nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amal sirri, amal rahasia. Kata Abul Hasan Asy-Syadzili, gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik timbang sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi ta'atikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahnya kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhirnya dunya sawangane bek maksiat. Lho kula ndek kanca musyawarah muen nganti saiki dadi kiai kula ku mangkel nganti saiki. Nganti seriyen ku anggere bar musyawarah kula debat mek Gus Wong. Aku sakjane iso tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Ghofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing. Lho nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum pun kula Mas. Gus, sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk, tangklet jenengan. Wah, cok kurang ajar iku. Gus, sakjane kula niku saged nggih jaga tawaduk, tangklet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Abul Hasan Asy-Syadzili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nak sekedar setoran juz amma bisa. Orang tuh bisa konsultasi. Saya ngaji Taqrib, khatam dua kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah, saat aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, ini itu tulis. Orang niat sombong, niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Mau kula niku nate pas bojo kula hamil, kula jek merantau ning Jogja, wong mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari lima. Di sitok tutup, sitok ono lah. Dan itu nyata, ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini gak ada ini, karena alamat sudah tertulis, terdata. Lu misalnya tayu ngono kan enak. Fakir untuk melenceng takok Mas Nadib misalnya. Sing rodok lurus takok abai, setengah lurus setengah melenceng takok pase gitu kan ada kan ukuran. Lah, ini nggak ada yang nulis. Gayanya ikhfa kabeh, bebo koyo tawadhu. Padahal yo kadang ya ora iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong Pangeran mawon ngendikan كنت كنزا مخفيا فأردت أن أعرف فخلقت الخلق ليعرفوني. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk itu ليعرفوني, supaya mereka tahu nek aku itu pangeran. Makanya sering dimulai اعلموا اعلموا. Lho, kula niku seneng terkenal alim, seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alime, sing ra seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi orang niat sombong ndak. Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarahi kitab Tanbih rodok salah sithik-sithik. Wong Imam Nawawi nggih menuso, dia itu dapat نسخة سقيمة, نسخة سقيمة. Iku ya ditegur. Lu nggih ngamuk tenan. أتنازعنني وقد طالعته 400 مرة. Kowe kok bantah aku piye? Tak waca ping 400. Kitab iki wis tak waca ping. Bareng dielingno, jebule nuskhah yang beliau pegang itu نسخة سقيمة. Nuskhah iku rada error. Nggih sinau meneh. Mulane kathah وفي نسخة niku. Nggo ruwet riyen niku perdebatan nggih biasa, mergo wau. Mereka kadung أعلنوا بمعاصيهم. Mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka فأعلنوا بطاعتكم. Kamu kalau taat harus dipertontonkan. Karena itu satu-satunya cara ظهور الطاعة على المعاصي. Padahal agama ini di antara targetnya ليظهره على الدين. Harus duhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime iku yo ana pembenarane. إذا ظهرت البدع والفتن. Sebagian riwayat ditambahi وسب أصحابي. Iku فليظهر العالم علمه. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak فإلا وإلا فعليه لعنة الله. Jadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba, karena tadi wong ape ngaji iku, Dik. Ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu, terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampean bisa sekarang sisa ngaji madzhab. Kalau nanti sinau madzhab, gada majmuk, gada syarah. Yo nate kula sinauni tenanan. Tapi ra keduwuren nek sampean ngaji madzhab kita iki misale lho. Yo tak sinauni tenan, nak debat, debate ulama kita pelajari tenan. Kula bolak-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenan kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih, contoh paling masyhur. Nggih, saya ulang lagi, contoh paling masyhur. Dulu itu nggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazah kok ngarep. Tapi ono ulama sing usil. إن الجنازة ليست بمنزلة الإمام. Jenazah ora imam kok wajib kok ngarep, alasane opo? Ya cangkem elek, tapi mikir kan akhirnya iya, ora imam kok wajib kok ngarep. Ya tapi umumnya wis ngono, paling bener kan alasannya umumnya wis ngono. Tapi dibantah lah salat gaib. Oleh gak wong Tayu nyolati wong mati wong Surabaya? Iku ngarepe ta gurine? Ngarepe apa gurine? Gurine kan? Wong Tayu nyolati gaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadiro, mbok dakok guri ke nyolati ning kene, tutup gak ke dadi kiai? Tutup. Tapi barokah fikih iku masuk kowe ora cocok. Aku lah ya ora menyarankan sampean cocok kula. Arab Saudi ketika bakdo peristiwa dulu penembakan itu, jenazah saat ini tetap di kamar mayit, mboten dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu. Jadi fikih kowe cocok ra cocok, ilmu itu harus kamu dengar. Kula lah ya ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah, jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu kok guri, kowe ya ora usah iskal, berarti ngajimu ra khatam. Tapi yo paling banter ya mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku. Perdebatannya itu pasti seperti itu. Saya ulang lagi, perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji Mahalli, ngaji Muhadzab, kalau riyen ngaji Mbah Mun Jam'ul Jawami'. Niku riyen murid-murid yo do ngaku alim mbek guru niki ditakoki kenapa kayak ngaku alim. Saake guru, kalau terkenal alim yo seneng, saake Mbah Mun. Orang muridnya Mbah Mun suwi kok goblok ngono ya saake Mbah Mun. Dadi ngaku goblok ku tawaduk, tapi kan ya saake gurumu. Mulane jare Mbah Mun, ah, muridku goblok ku sing goblok aku ta gurune. Mergo yo isin de murid goblok ku yo. Masuke niat tawaduk iku saake gurumu kan. Jadi kalau suwun lah, saat ini pun wayahe berubah cara pandang. Kata Abul Hasan Asy-Syadzili, "A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim." Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Kalau mau coba banyak hadis, banyak syarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah, kata Nabi, orang yang malamnya maksiat dan waqad bata yasturuhu rabbuh, sama Allah ditutupi, tapi dia pagi-pagi cerita, "Amiltul barihah kada wa kada, tadi malam saya melakukan maksiat ini ini." Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan loh. Misalnya kowe dhisik mondok sekolah ra munggah, muhafadzah mardud. Terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan ah rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kowe jujur, aku dhisik tak setor Quran, cuma 3 juz meluntar-meluntir, suwe-suwe bosen, cung, terus boyong. Anakem mengenangiku. Lah kok untuk mak pacaran iku dhisik, cung, terus anak emak ya ribet kan. Jadi kowe kudu pura-pura soleh. Wah. Cung, nak mondok sing sregep, Quranem kudu lanyah. Lah bapak dhisik piye? Yo lanyah niati lanyah kulhu maksudnya. Niati lanyah napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran, ora pacaran. Ya mau kenal kan maksudnya, kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali, fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh gak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita, maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat masal kan. Orang berani maksiat mergo bapakku ya maksiat, bapakku yo pacaran, bapakku yo goblok, mbahku yo goblok. Malah ning aku goblok ku haram pun ngandel kula. Senajan to iku nyata. Mergo maksudnya anakmu itu terus, "Pak, kowe dhisik sekolah piye, Pak?" "Pinter, Jong." Mesti pinter yo ngerti nak sekolah ning ngetan yo mlaku ngetan. Nak kelas 3 yo ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca Muin yo alhamdulillah, akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca Muin, padahal maksudnya pinter yo kelas 3 yo munggah mlebu kelas 3, ora mlebu kelas. Tapi nak kowe jujur, "Pak, kowe dhisik pinter," "Goblok, Jong, aku dhisik." Akhirnya anakmu sewantai, goblok ya ora apa-apa, bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Fa ini kalau lihat teng Ihya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Ya, semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapaknya yo cerita nak goblok. Wis gobloke nyata, ijek diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra cerita wae anak wis yakin. Malah cerita. Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuzhiru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah. Kelebihan seseorang itu dimunculkan, ويستر معايب dan kekurangannya itu ditutupin. Sanggup aja kayak ngaku pinter iku bagian songko ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni Kajen. Ora usah diterusno tau ora munggah, tau ngene-ngene, delala wis iki alumni Kajen, alumni Sarang. Iki putu Mbah Asnawi. Oh, ora ana sing cerita putu Mbah Asnawi, tapi ora padha blas, ora usah diterusno ngono, delala wong ya semok. Wis ngono. Anggap aja ngelem Pangeran. Maksudnya kula kabeh ku anggap aja ngelem Pangeran. Mboten, iki kula mboten guyon, tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mau penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mbek Pangeran iku kurang. Bahkan cari Imam Sawi, Imam Sawi nak ngendikan ya. هدى للمتقين, termasuk ولو عصاة المؤمنين, senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya, "Kenapa begitu?" Wong sing takwa. Takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Sawi, فإن المؤمن العاصي, tak waca sing detail ya. Mergo mangkus gitu, jadi nak nasab والثاني منقوص ونصبه ظهر. فإن المؤمن العاصي itu يتقي أقبح المعاصي, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu يجتنب أقبح المنهيات atau أقبح المعاصي, yaiku kufur. ويعمل أعظم المأمورات, yaiku iman. Sampeyan saiki tak takoki. أعظم المأمورات itu apa? Iman. أعظم المنهيات kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan أعظم المأمورات, yaitu iman, dan meninggalkan أعظم المنكرات, yaitu kufur. Ya wis, anggap ae من المتقين. Ora, kowe saleh nyarane daran muttaqin sing يجتنب جميع المعاصي. ويفعل جميع المأمورات. Iku nabi ku dul-dul. Iku gak muttaqin, iku apa? Nabi, wah, aneh-aneh. Mboten, iki mau cerita sing santai-santai mawon, mung san makome sampean diwalekno ya angel iki. Kok critane semuanya nganggo madzhab Abul Hasan apa? Asyadzili. Mergi mun ruwet donya ini, mun ruwet. Terus kula gadah, sakniki kula gadah naskah kathah, termasuk naskahipun Mbah Soleh. Kula niku wingi nggih dikirimi naskah kalian dzurriyah Ki Amir Pekalongan niku sak kerdus. Mulai tulisannya Mbah Mahfud sing napa, sing dicetak maupun khatiyah. Kula gadah kuwathah. Dan rata-rata mereka itu nikmati ilmu. Kula nate maca kitab Ithaf. Kitab Ithaf niku ditulis alasane ngarang nganti 14 juz lucu. Aku ngarang iku ya rodok piye, wong ulama ya wis ngarang. Tujuan iku mau nglalekno maksiat. Jadi تلذذ بالطاعات mek nglalekno napa? Maksiat. Mergo ngarang iku asik. Kaya kula nu kan nganti sakniki sering sinau, nggih tersiksa. Iki macane apa? Padahal ya ora ono sing gaji. Iki lafat iki maca. Ngono nak iso ya seneng, padahal ora ono untunge, tapi paling enggak kan saat itu ترك المعاصي. Napa ترك المعاصي? Kula bolak-balik matur, kenapa kiai-kiai sering guyon, Mbah Nafek Kajen nggih sering guyon. Kowe aja delok guyon ku malah mbok dalili من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. Kiai guyon suwengi artinya sewengi iku gak maksiat. Mbok sekali-kali nek santri guyon, mangan terong guyon, anggap bae ترك المعاصي كلها هذه الليلة. Aja mbok delok santri begane mangan bar mangan turu, iku berarti ra iso ngaji usul fikih. Nak santrimu bar mangan ngorok terus turu, هذا ترك المعاصي. Keren gak? Keren. Dong ya. Oh, senengane suudon. Mondok turu-turu. Timbang turu-turu ning omahe. Kon ngaji usul fikih kiai ini. Ning usul fikih itu jelas. Ketika ada hukum mubah itu digugat banyak ulama juga. Mergo إذ ما من مباح إلا ويتحقق به ترك حرام ما. فيلزم من السكوت ترك القتل ومن السكوت ترك القذف. Wong nglakoni mubah iku mesti ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat ku wajib, berarti فعل المباح wajib. Wis, anggap ae nek ana wong turu berarti aja muni هذا ترك العورات, tapi هذا ترك المعاصي. Paham ya? Tapi kok nak wae blojo kok turu, هذا ترك الواجبات. Iku sing mari perkara iku. Tapi barokahnya usul fikih itu, kula nate nggih ngelepas jenazah wong awam. Penggaweane ya delok TV, jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis, niki tiyang sae. Sak roh kula iku anggere bengi delok sinetron Angling Darmo. Badhe ngoten nggih teng omah, terus sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone, ini tiyang sae. Mergo delok Angling Darmo berarti gak mau oleh niklap, gak boleh nggon maksiat. Tukaran mbek bojone berarti terlokalisir, wis ngerti nak tukaran mbek tangga rapi, as tukaran mbek bojo wae. Tak anggap itu kearifan. Napa? Bojone kok nangis, "Gus, barang elek kok barani apik lho, apik tenan." Bojo kula nak nang omah delok TV turu, delok TV turu. Lah, misale ning dalan-dalan ke malah piye? Ya wis, makome ora wali, wis ngono iku wis apik. Jadi Imam Sawi itu cara pandang seperti itu, muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngedohi aqbahal ma'asi, yaiku kufur. Wis nglakoni a'dhamat taat utawa a'dhamal makmurat, ngene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu-turu, tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wow, idz ma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Tidak ada mubah kecuali ketika Anda lakukan saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Wis makome ngono. Ya makome kita itu ora usah memaksakan. Itu hebat Imam Ghazali. Beliau punya bab mizahun Nabi, guyon-guyonane Kanjeng Nabi. Ketika Nabi rileks, Nabi gak sering ke masjid terus sahabat guyu-guyu, takoki. Kena apa guyu? Nakhudhu fi amril jahiliyah. Kita mengenang zaman apa? Jahiliyah. Nak gejol-gejolkan. Iku lho anak bisa tau mbok senengi kowe. Lha iki iku antara gejol-gejolkan mek kanca-kancane. Terus fayadhak mimma nadhak. Nabi akhirnya ge melok gujeng. Iku aja mbok arani sahabat kok guyon terus, wiridane kapan? Terus melok thoriqoh kapan? Iku Syadziliyah ta Naqsyabandiyah? Ya wis ora usah ngono. Kok iku delok iku kabeh tarkul maksiat. Terus kula suwun, ngaji ku penting karena keluarga sini masyhur lah, ma'ruf bil ilm. Mulane kula niku sering rembukan mbek Mas Nadif pondok-pondok teng Kudus. Niku kan riyen buyut kula niku tesih lahir teng Kudus. Mbah Salim misanan kalian Mbah kula nggih teng Pondok Damaran niku. Riyen niku Raden Asnawi nggih nate manggen mriku, Mbah Arwani, terus Kiai Fauzan, abahipun Mbah Pak niku teng mriku. Beberapa catatan Mbah Hasyim Nasan Khotian niku kathah tulisane Mbah Hasyim Asy'ari. Ketika surat-suratan mbek buyut kula. Lani NU Kudus ku sepuh ngantos sakniki wonten slip bayar nak ana muktamar, Mas, 10 rupiah, 10 sen tulisane. Zaman tesih niku. Mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik baran gak bahwa muntazimun. Jenenge mutiara kamu rangkai ya apik, tapi walaisa yanqusu qadran ghaira muntazimi. Ketika tidak beraturan, jenenge mutiara ya tetap mutiara, tidak ngurangi kualitas mutiara. Kok mulane kiai-kiai iku ya sapike koyo kula, Mas Nadif ngeten iki. Kula sering diskusi mbek rektor, mbek dokter, mbek profesor. "Pak Bah, saya nggak suka adat NU itu nggak disiplin, nggak tertib. Uripe ra jelas." Terus tak jawab gini. Andaikan sistem kiai itu kayak kampus ribet, misalnya orang mau belajar haid menstruasi harus daftar dulu. Nanti tahu penjelasan haid nunggu setelah semester berapa. Fahame yang ngenteni pas mata pelajaran itu. Lah, terus sholatnya kok kapan? Tapi baru kayak kiai kiai jelas, ketemu ning pasar takok, ketemu ning dalan takok, jelas endi? Jelas kiai, Bapak. Jadi umat Nabi sing jelas ya apik, sing ra jelas ya apik. Lho, coba misalnya sistem kurikulum manut kampus kabeh, terus ana wong ape salat rong paham carane salat, takoke ngenteni jam buka pendidikan. Ya ribet kan? Lho, kula bolak-balik cerita, kula nu teng pasar ketemu tiyang. "Gus, badhe sowan apa? Badhe tanglet ngeten. Ning kene saiki ya." Akhirnya takok, tak jawab saat itu juga. Kesannya kan tidak sopan. Mau takok kiai kok pas ning pasar. Mulane Imam Bukhari ku rapati cocok mbek Imam Malik di bab ini. Imam Malik tuh kalau ada orang tanya teng dalem, beliau mandi dulu. Terus lagi oleh takok. Niku kanggo jenengan pas nih. Kok rontok-rontok golek-golek jawaban bareng. Nah, Imam Malik bukan karena itu, memang ingin menghormati ilmu, ingin menghormati. Tapi Imam Bukhari punya judul gini, kalau masih ingat. Babul Fatya fit Thoriq, bab fatwa yang tengah dalan. Mboten napa-napa. Babul Fatya fit Thoriq, bab fatwa di tengah napa? Jalan. Niku Nabi nate jalan-jalan kalian imro'atun min Khats'am. Nggih, imro'atun napa? Niku Nabi badhe haji, jelas teng perjalanan. Niku imro'atun min Khats'am tangklet. Ya Rasulullah, inna faridatallahi ala ibadihi adrakat abi syaikhan kabiran. Wis darane apal kitab, dadi kula bahasa Arab iki. Sayang ya Rasulullah, ketika ada aturan wajib haji bapak kula pun kadung tuwek. La yatsbutu ala rahilah, mboten saged numpak kendaraan. Afa ahujju anhu, apa saya boleh haji? Menghajikan, Mas. Terus jawab Rasulullah, kalau bapakmu diutang kowe sing nyaur terbayarkan enggak? Ya terbayar ya. Kula nu mboten sombong. Sering ditau telepon saking pundi. Gus, ngapunten Gus. Ya sing kok sik aku lagi sibuk, sing takok mun teng omah Gus. Kula niku kiai. Mesti dekne mlebu kamar apa nelpon kula, sing takok wis ning ruang tamu. Isin Gus nek ketok goblok, kula niku kiai. Akhirnya kula jawab, pun Gus, tiange pun mulai. Ini wonten salam tempel tak pek Gus lho. Dadi kula niku wis kadung barokah lah urip. Dadi kula niku nyafaati tiyang kathah. Jadi kula cerita, terus ilmu sosial itu gak ada batasannya. Mulane teng Uzbek kula sering diceritani, nak bar salat ya ana sing mlayu, ana sing tengok-tengok. Sing tengok-tengok nggih monggo wiridan, sing mlayu ngiling-ilingan jen wiridan ora wajib nggih monggo mawon. Kados teng Pondok Sarang nggih ngoten. Ngger Mbah Mun bar salam wis separuh bubar, separuh wiridan. Teng Lirboyo nggih ngoten. Umume pondok-pondok nggih ngoten. Mergo nak tengok-tengok kabeh wong sunat kok koyok wajib, bubar kabeh, santri jak wiridan kok gak gelem. Yes, pokoke yes ngono iku, dadi kiai ini ya ati gede. Kiai ini nggih ati gede, ora tersinggung. Santri jak wiridan kok melayu. Santriku pinter, wis ngerti ra wajib. Bubar. Lho nggih, sampean delok teng Sulam Taufik, termasuk kriminal besar apa? Ijabu ma lam yajib, majibno barang sing ora wajib. Terus mboten, maksud kula niku ben kabeh iku saleh ngoten, sing wiridan nggih saleh, sing mboten wiridan langsung mlayu nggih saleh. Dadi ora usah dituduh sing ora wiridan iku mboten usah ngoten. Islam itu luas. Mana ini terakhir kalau cerita, riyen Nabi pas ngaji wonten pemuda sing beto cangkul ngliwati Nabi. Terus kata sahabat-sahabat, celaka betul pemuda itu, ada Nabi ngaji tidak ikut. Terus jawab Nabi nopo? Kalau dia kerja nyari nafkah untuk keluarganya, itu juga ajaranku. Jadi Nabi legowo, ora kok ajarane Nabi kabeh wong ngaji ya ndak, sing golek nafkah juga ngaji. Iku ajaranku. Aja bae sampean seneng Kanjeng Nabi terus sing ora teko ning maulid ora seneng Nabi. Mungkin lagi nyusui anaknya, mungkin lagi ngrumat mbahnya. Iku kabeh ya ajarane Kanjeng Nabi. Sampean harus legowo. Aja bae kiai ora ngaji berarti ora seneng kiai. Ya ora usah ngono, ajarane kiai ngrumat mboke. Lah saiki lagi ngrumat mboke. Salahe wae ngrumat mbok jak ngaji. Mbok yo kiai ku evaluasi, ojo mentang-mentang. Maksudnya sing biasa, maksudnya baca dengan ranah ilmu. Saya ulang lagi, baca dengan ranah nopo? Ilmu. Kayak Mbah Hasyim. Beliau itu ngaramkan kentong, tapi ya hormat sama yang pakai kentong. Akhirnya karangan kula gadah dua-duanya itu. Napa jeneng Al Jasus an Tahrimin napa Nakus sama Hazur Ruus. Itu dulu ya dua beliau itu kalau ketemu ya gejol-gejolokan. Misalnya sama tak kita bedai, cara kula dadi Mbah Hasyim. Kula sakjane secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Kula secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Setuju kula ngeten. Kamu mau kalimah adzan terganti kentong? Adzan itu kalimah thayyibah diganti kentong sing koyo pos kamplik. Kowe gelem kalimah thayyibah penggantinya iku kentong? Nah, delok ngono ya bener Mbah Hasyim. Tapi nek diwalik mboten pengganti. Jadi peringatan nabi ono adzan ben fokus ngrungokno. Niku mboten pengganti, niku mukadimah. Ribet kan? Napa? Ribet. Mane kula bolak-balik matur, logik sampean nak ingin alim ngeten nggih, maca Khilyatul Auliya niku debate wali mbek wali. Niku yo lucu-lucu. Ana wali kepen ketemu kancane padha wali ini, Sofyan Ats-Tsauri ben. Aku kangen mbek kowe, kowe wali kok wis ketemu. Bareng ketemu nangis padha nangis. Lho, kowe kok nangis kenapa? Gara-gara kamu ketemu kowe aku atazayyanu liliqaik. Aku akhirnya tazayyun lil khalqi, ketemu kowe kan kudu ketok alim, ketok bener. Akhirnya aku tazayyun lil khalqi. Sing biasane eling pangeran saiki pencitraan, padha nangise kesemper. Engko ora ketemu, wong kok ora seneng ketemu wong alim. Tapi kok ketemu wong kok seneng makhluk, ribet kan? Lah kira wali ora ora rasane, maksudnya niku. Ruwet kan? Saiki ya wis ruwet. Kula bolak-balik matur, dhisik sahabat ya ana sing saking senenge Nabi sering sowan. Ya ana saking senenge gak wani sowan. Go sowan iku ganggu. Wong Nabi di privasi. Tapi seneng kok ora tau sowan. Seneng kok ganggu. Ya jajal milih ndi? Ayo milih ndi? Seneng kok ora tau sowan yo keliru. Seneng kok ganggu. Milih ndi? Nah, kalau bolak-balik cerita tentang Khilyah akeh ka cerita. Ana wali iku sing sof awal dadi wali. Kesaingan sing sof guri dadi wali. Ya rada mangkel sing wali kok sof awal. Kowe kok iso wali, kok guri. Aku ora pantes, aku wae kok ngarep. Dadi kok guri krana tawaduke, ora krana ngawur kok kowe iku gak. Dene saking tawaduke. Oh, sawangane kok sok-sokan wani sowan Pangeran kok ngarep. Jadi didorong oleh tawaduknya beliau milih sof guri. Lah kowe nak pertanyaannya dibalik, wong bronto Pangeran kok guri, jen bronto ya wani kok ngarep. Nak dibalik ngono ya bener sing ngarep. Tapi nak dibalik, oh koyo wis kenal banget ae kok wani, ribet kan. Ya wis, nek ribet ngono iku ya wis fal istifta ala qalbi, istafti qalbak, takok atimu dhewe. Konsensus publik itu enggak berlaku. Apa konsensus publik itu tidak berlaku. Lho, kula nu gak ada pondok, kula nu makmum mulai ngiyai nganti sakniki. Karena rata-rata kiai wis dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi makmum. Andai kan semua kiai jadi makmum, saya jadi imam. Go iling-ilingan hadis ora mau ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa ahsanuhum sampai saat teruse. Tapi yo ono hadis sholfu khalfa kulli barrin wa fajirin. Lah nak misalnya kabeh nglakoni golek imam ideal, terus anggere ape salat tak nyeleksi sik. Misale kula ambek Gus Nadib, tuwa ndi? Pernah tuwa Gus Nadib. Muhafadhoe akeh ndi? Wah ya ribet kan? Terakhir ukurane wa imama qaumin wa hum lahu radun. Sing imami sing paling disenengi publik. Ayo polling sik. Oh. Ayo. Dadi dites sik afqahuhum. Tau ngaji apa, Gus? Takrib. Aku Wahab. Terus ini gak terima. Aku Muhajab. Wah, aku Majmu' misalnya. Wah, aku ning Al Azhar. Ya ribet kan. Bar iku adu nasab. Bar adu nasab, adu terakhir iku ukurane iku wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Konsensus. Polling-polling, ayo so, ya ribet. Lah bojone paling ayu di barang. Yo yo akhirnya kabeh kiai wis nganggo shollu khalfa man qala la ilaha illallah, shollu khalfa kulli barrin wa fajirin. Ya sudah, akhirnya kiai-kiai beberapa kiai yang mencontohi, banyak ulama di Mekah ya senengane dadi makmum. Riyen bapak kula nggih sering dadi makmum. Mbah Mun sepuh-sepuh nggih sering dadi makmum. Itu menjaga konstitusi fikih. Monggo lah kalau imam terbaik ya sadone lah imam itu terbaik. Tapi kalau semuanya begini pasti akan dikira itu syarat sah. Harus ada model tandingan, yaitu yang terbaik jadi makmum. Paham ya? Andai kan semuanya. Riyen Jabir nggih ngoten. Jabir bin Abdullah nu nate teng masjid, sampean delok teng bab salat. Ngangge pakaian kados Mas Nazif ngene. Bareng tok masjid dicoplok. Dicoplok, ditemplekno cantelan masjid. Terus salat mau sarongan tok, aqidan torofahu ala atiki. Jadi sarong sitok terus dicancangno teng pundi? Gulune. Terus beliau dikomentari Pak Tabiin, ini sahabat Rasulullah salat kok model seperti ini. Terus jawab Jabir, liyaroni ahmaq misluk. Ben wong roh nak syarat saya sholat ora kudu seideal ini. Loh, andai kan tidak ada Jabir, maka akan dikira seperti itu syarat sah. Lha iku jenenge jaga konstitusi ilmu. Kula nu cara ora wedi Mas Nadib, kadang-kadang kepen ra kunut. Ben ngerti nak madzhab liya iku ya ora kunut, Abu Hanifah ora tau kunut. Tapi kok darani ora NU, ya ribet kan. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur, ya ribet kan, kita ndak gak roh. Atine wong mboten roh. Kariyan Abul Hasan Asy-Syadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki, jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar mulih, nak rung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus Nanti, pikirane mesti iki kelar mulih ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Ya, kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu iskal rong bar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah iskal, iki kiai kedonyan. Masyhur itu beliau ngendikan, "Ajibta min hadza," kamu kagum ini, aneh. Nggih, jenengan wong alim kok seneng donya. Ya wis, donya ben dienggo wong fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo. Mboten, jenengan mawon sing soleh, sing sugih mawon. Berarti wong alim mulai sugih. Nggih. Semenjak itu rubah Imam Syafi'i cara berpikir, ora men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya'lu wala yu'la alaih. Sampai jare Imam Syafi'i, wong kelar tuku Alphard kalau numpak Carry tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedek haram. Terus tok ndi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asyaiban. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh iku nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nak ra di donya iku posisine iku nampa, ora ngekeki. Lho, wong nampa mbek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhirnya wis, akhirnya Ashabus Syafi'i wis meneng, mbah sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya nggak pernah jelas. Sehingga fikih itu tidak khilaf, tidak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi, di ranah sosialnya. Makanya tadi in tubdus shodaqot fani'immahi. Misalnya orang ono sedekah sing rodok-rodok riyak ngono iku, terus sing apik iktidak iku sapa? Sing apik anut iku sapa? Misalnya kuwabe wong medhit bersembunyi, nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ana wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riyak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah, in tubdus shodaqot fani'immahi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa napa khair lakum. Ngaku alim nggih ngoten, kula balik-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra ono takok fikih apa, perkarane men lunga ya omahe gak ono tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Ayo tulis ya. Ahli takrib medium. Anda iskal fikih hubungi kami. Jadi jelas, ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari ini klub gampang. Ini cari ahli fikih susah karena nggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau Mas Nadi macak ngeten iki seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al Azhar. Kedah harus diumumkan. Abul Hasan Asyadzili ini nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amal sirri, amal rahasia. Kata Abul Hasan Asyadzili, gak, saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik timbang sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi ta'atikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahnya kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhirnya dunya sawangane bek maksiat. Lho, kula ndek kanca musyawarah muin nganti saiki dadi kiai, kula ku mangkel nganti saiki. Nganti serius niku anggere bar musyawarah kula debat mek Gus Ghofur. Aku sakjane iso, tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Ghofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing. Lho, nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum pun kula, Mas. Gus, sakjane kula nggih saged, nggih jaga tawaduk tangklet jenengan. Nganti saiki cok kurang ajar iku. Gus, sakjane kula niku saged, nggih jaga tawaduk tangklet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Abul Hasan Asyadzili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid dua juz. Nah, sekedar setoran juz amma bisa. Orang itu bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam dua kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah, saat aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, ini tulis. Orang niat sombong, niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Mau kula niku nate pas bojo kula hamil, kula jek merantau ning Jogja, wong mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari lima. Di sitok tutup, sitok ono lah. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini gak ada ini karena alamat sudah tertulis, terdata. Lu misalnya tayu ngono kan enak. Fakir rodok melenceng takok Mas Nadib misalnya. Sing rodok lurus takok abai. Setengah lurus, setengah melenceng takok Pase gitu kan. Ada kan ukuran. Lah, ini nggak ada yang nulis. Gayanya ikhfa kabeh, bebo koyo tawadhu. Padahal yo kadang ya ora iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong Pangeran mawon ngendikan كنت كنزا مخفيا فأردت أن أعرف فخلقت الخلق ليعرفوني. Aku dadi Pangeran tanpa makhluk ya wis Pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk ليعرفوني, supaya mereka tahu nek aku itu Pangeran. Makanya sering dimulai اعلموا اعلموا. Lho, kula niku seneng terkenal alim, seneng, ora krana niat sombong. Sing seneng.